Bah. Aja ngamukan Radita. Coba. Mbah, lha aku mbok kon ngapalno lakonku dhewe ra karuan. Kene nduk. Wong terae ketoprake nanggapno Kiki ya, rumangsamu ora. Lah aku ngomong sak omongku kok ndekne guyu. Masane nanggapno kowe iki. Ya tak mingi ya. Bingung ya. Lah mik kan daluwarsa tak nyanyono. Heeh. Mergo seneng ngono. Matur nuwun ya Mas Kiki. He. Pilar urung dadi ngenek keber apa mbok rusak neh. Lancang kowe. Iki kok kaya tak. Suwesan, Nduk, suwesan. Suwesan ben gak anyar neh. Ben bingung pindho, petelu. Kejutan. Tinane urung pas. Aja meneh kok mengalas, segoroe dituku kok. Halah. Curut. Kowe kok lancang? Curut. Bayu. Wis ra muka. Lah nek aku marahi kaya ngono, mergo aku ra duwe, lah dhek duwe. Lah nek aku ngono bebas. Rumangsamu kok bebas iki? Iki mau samung ta urung gandeng terus. Lho ya rampung. Lho sing gandeng sapa? Halah. Aku nak karo kowe iku ora doyan. Kak, Aku ku paling ora iki sing kaya Pak Rukiman. Kaya sapa ya? Jagale kambing iku lho, sapa iku jenenge? Ya Mbah Bawi ngono kae aku ku Mbah Bawi terus lintangi ati ngono kae rada kuat. Lah nek sing kaya ngene iki walah. Jeng porno wong. Lah nek ngene iki kan jaluke paling pisan sesasi. Nek ngono kan amben dino. Jaluk jatah rokok. Terae apa ngaku? Kak, Dalem. wis rampung. Rampung ayo mulai. Gantian aku ya, Kak. Si Haji Miranti. Iya kakak. Sini Cik. Aku kok perasaan aku pirang-pirang dina kok kudu mbok ancam bae aku. Sini, ket gantian ayo ra apa-apa. Gantian ayo. Si Haji Miranti. Piye Lale iki kakak? dino aku wis kondo karo wong tuaku. Yen to aku mbok besok mbok kapan ki bakal tetembungan karo wong tuamu bakal melamar lawan kowe. Kaya ngono kakak. Pancen yo kuwi ngono sing tak arep-arep. Yo mbok sekapan sampe niki mara nang gone omahku barengan karo wong tuane sampean lho. Mula tekaku ning kene iki aku rumangsa kangen karo kowe. Ya ora mung sampean. Semono uga aku kok kangen. Malah sampean iki lho janjian nang gone papan kene karo aku dhewe iki lho, Kang. Iki dina aku arep ngumpamake katresnanku lawan kowe. Kok kaya ngono. Ya iki mumpung ada wektu sing kang lodang. Nang gone papan kene iki lho mung ana aku karo sampean. Ayo bareng-bareng lelomban nang tengah segara asmo kok, Kak. Aku kepengen banget sampean bisa kumpulno rasa tresnane sampean karo aku kok, Kakang. Supaya nek piye, Kakang? Supaya nek iki aku percaya sepira bedene rasa tresnane sampean karo aku. Kaljan menjalukmu kaya ngono. Mandang gedene tresnaku lawan kowe. Yo bakal tak turuti kabeh apa kang dadi penjaluk. Ya mesti bae kaya kuwi. Aku kok sampean langsung. Yen sampean lain berarti karo aku. Yen sampean bisa omongan iki karo
Wah, bakal ngenteni ngantos arep kejayan kowe nang aku. Kaya ngono. Tertantu satu Piye Kakang Wiranto? yo iki sing dadi pangananganku saben dinane Heeh. wong rumangsa kangen lan kangen marang sliramu. Kaya ngono. Dadi iki aku rumangsa wis katresnanku wis tansah ilang, wis tansah lan Piye? obat wis diobati. Kaya ngono. Dadi kangen sampean ngono wis piye mari ngono Kakang? wis mari. Sawise sampean ketemu karo aku. Bener. Sopo wae? Rumang sopo wae kepalane aku lan gowo welas katresnaku. Oi, awangan. Ngadeg kowe. Napa Wiranti? Ana apa kuwi sing jane sing takon ana apa ki aku lho Kakang sampean. Apa kowe ora ngerti? Lho aku lho ora ngerti. Atiku luwara. Lara. Dene ati lara kuwi digono rumah sakit kono. Batinku keronto-ronto. Lah perkarane apa? Perkarane aku saben dina kowe cedhak karo sapa kuwi jenenge? Wiranto. Wiranto. Heeh. Wah, bocah ngono kok saben dina iso cedhak lawan kowe. Wong aku sing gagah. Bagus. Kene wae kepengin cedhak karo kowe ora iso. Oh, jadi sampean ning ngono nesu yen aku saben dina cedhak karo Kakang Wiranto. Ya mesti wae. Mergo sing duweni rasa seneng iku ora mung Wiranto. Heeh. Sing seneng lan kowe iki ana bocah siji. Yo, nanging sampean dhewe lho wis mangerteni ta urip to Kakang? Piye? Yen aku iki ngono wis duwe sesambungan tresno karo Kakang Wiranto. Aku ngerti Lah iya? yen kowe iki lagi wae pacaran karo Wiranto. Heeh. Ning aku njaluk kanthi banget pedhotke nggonmu pacaran karo Wiranto. Lah kok bisa takon medhotno lah iku lho masalah iki apa? Perkarane kuwi apa? Rene, Wiranto iku duwe penyakit. Ya, penyakit. Penyakit. Nah, kasus nyatanya saben dina nek awur karo aku lho ora tau lara lho, Kak.
kandhani kowe beda nek lakon dadi bojoku. Kepenak uripmu. Ya kok bisa kepenak? Yo wae. Ini nang gone ngendi? Aku anake wong sugih. Ya. Warisanku akeh. Ya. Umpama kok kowe gelem dadi bojoku, kowe bakal tak gawekno omah sing koyo pinggir dalan iki mau lho. Omah apa? Tak gawekno Ya, omah. budaya ora tau kamu arep budaya omah. Saiki piye nyewa? Ora nyawa ta apa? Aku iki anake wong sugih. Kowe kok ngantek gelem rabi karo aku, tak gawekno omah koyo omahe anake Kaji Satini. Oh, nah bener dia tuh sementing lah iso ngayani. Lah iki sing menang, lah kok bisa besok nek kalah. Karo padha apa? Gak ayo, dadi bojoku ya ayo. Kowe kurang aku apa? Hah? Aku apa? Kurang. Bagus. Gagah. Anake wong sugih. Lho kok kowe mau mbek aku ora apa? Gagah. Angin kurang siji. Apa nek? Kurang ajar. Kurang ajar. Kon kurang ajar iki mergo aku seneng karo kowe. Kepengin dadi bojomu nek kowe ora gelem. Lah iya. Lah wis nembung tresno bola-bali. Lah untuk bola-bali wae ora tak tampa. Lah kok isih meksa. Wae iki kejane iki ndek kaca ta ora? Sopo manis? Apa? Sopo manis? Ora ana sing nangis. Manis arek nangis. Sopo manis kaya sira. Apa?
sampe wani. Wani nyerangi karo katresnanku. Wani kok kene iku. Ah, kleru. Bawa. Isu ke kendel bondo wani iki. Ora enak-enake wong ae. Sing mau arepe kepiye? Aku ape golek enak-enak malah mau pancal. Romangsamu sing umum apa piye? Oh, apa iku kok umum iku? Lho iki katresnanku lho. Aku wis roh. Lho kok wani? Lho aku yo duwe seneng kok. Aduh kakak iki mana aku digolek nang bapakku diceblek. Sing ndi? Iki bapak. Iki. Alah. Kok oleh to Aku sing duwe durung wani nyeblek kok wis wani nyeblek. duwe apa rabi urung kok duwe. Ya bakale bakal rapi karo aku. Bakal iku ora iso ditentokno ya. Kok nek wis kelakon ana janur melengkung, kowe rabi mbek Miranti, iku lah desa diarani nak Miranti iku wekmu. Nak iki kowe urung iso ngomong mak Miranti wekmu. Yuk, Miranti. Ayo. Malah kaya wedhus. Malah gawe ontran-ontran katresnane wong wis colong. Sing mbok karepno piye? Sing tak karepno aku sing calon bojone iki ra trimo. Kowe ora trimo. Ora trimo. Lah nek ora trimo ape apa kowe? Kowe lanang, aku go lanang. Ape apa? Aku ngantang gelut karo Wani karo aku. atik ora wani. Ayo, maju. Pasang sing wani wong kowe tok piye? Iya kakak, aku sayang. Kenapa? Kowe kok makan kaya ngono? Piranti. Ya kakak. Kula iki aku ora kuat Piranti. Ora padha model ya. Kowe kenapa tak telan? Salah kowe mangkelo wong. Aja telan ah. Ojo ra kowe ah. Ayo aku mati. Oh, no. Nanti Apa? ceto yen katresnamu mujak. Kowe becik kowe gelem dadi bojoku ya. Apa? Gelem. Kamu aku. Kuat-kuat kaki ayo beli tak komplain ya ayo ayo. Wes ora sanggup kok. Malah sakit kene mesake. Katresnanku dipun dandan Dibedot siapa? Joko Sambong. Sambung. Ayo mulai mulai. Kok mesti awalnya anak ulangan iki. Najan aku durung dadi bojone Piranti. Mula aku titip Piranti anggap pokoke anakmu dhewe, Bu. Piranto. Aku tinggal si bos tinggal aku. Piranto. Kok Mati. iso Wiranto kudu mati? Iki mu perkarane apa, Bu? Ana sekarang deh. Tapi sekali Wiranto itu jaluk karo Sambung. Manis diulah karo ora. Iku kuwi sampe kilo. Nanging Wiranto le. Kuwi dipateni Sambung. Wiranto dipateni Sambung. Terus aku piye koyo ngene. Ayo jadi Wiranto sampean rutin. Terus rapi yang Aku
tak boleh sambung. Udah pamit, Bu. Aku ora ada urusan karo kowe. Iki piye? Kadung coplok-coplok aku musuhku sapa? Ono neh. Wong wis modar ono neh. Kowe iki arep ngopo? Aku pengen diladeni Miranti. Kowe ora ngerti to? Miranti kae pacangane Wiranto. Wiranto wis modar, mula saka kuwi wis ora ana sing dadi pacare Wiranti, kejaba aku. Wiranto mati mergo tumindakan pakatimu. Lho iku umpama sing salah Wiranto. Sing salah Umpama kowe. lho, wis aku. Wiranto ki pacangane Wiranti. Apa kowe ora trimo nganti Wiranto mbok pateni? Mergo aku seneng Miranti, Wiranto takon pisah ora gelem. Lah isone pisah, yo tak pateni. Lho iki loro pancatane. Adil lan suci. Adil ora kok dipaksa, dene sucine. Tuwes saka pleng-pleng atine. Dadi ora oleh dipaksa. Ora oleh. Kudune padha senenge. Dene padha senenge. Iku lah kowe sing ngomong. Nek aku ora, waton aku seneng wong wadon, kok ora gelem tak rabeni, ora kitang pisan wae. Kudu gelem ngladeni aku. Nah, ngono. Watakmu kaya wedhus. Lho, watak wedhus iku bener ah. Iku wis pas, ora ditampa ora apa-apa, ning sing penting aku diladeni ora ketang sepisan. Ngene. Yen sing bacut kowe kepengin seneng lan Wiranti tur meneh wis ana korban mergo tumindak lan pakatimu. Wiranto mati saka tanganmu. Wiranto iku ben dienggo contoh. Ben ora ana wong sing wani ngalang-alangi aku. Umpama ana wong sing ngalang-alangi aku, mesti wae tak pateni. Umpama aku sing ngalang-alangi kowe, Kowe ngalang-alangi aku, bakal tak pateni. lan tok ning papan kene. Oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, biar pecah langsung. Hati-hati loh kakak. Tenang. Oh, iki. Ngene untuk plete. Ayo melaku. Kakak balik.